Ngomong kanca-kanca Ungkrit Jelas Indonesia. Nggih. Sekarang ini Mas, Bapak Mas Kemen ya. Nggih. Monggo ayang-ayang garap gamelan. Ya. Ya musiknya kita kasih toh. Yuk, monggo nduk niki kan saling beri terus. Sing diantar surat go mriki Pak. Ya. Nggih, monggo. Monggo Mas Guru. Ayang-ayang garap gamelan. Ya, monggo. Kita malah gamelan soalnya ya musik bae. Oh musik. Oh ya musik. Ya. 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 Monggo Mas Tarok. Ya, atur ya lagu ini. Ayo, yuk, kayak mau berpacu dalam musik Indonesia. Ya, ya, kayak apa? Monggo. Oke, sekali lagi tepuk tangan pernikahan Saledri.
sekolahmu kali. Masalah Lagu ayang-ayang tumbang sih. berayang-ayang juta. Alhamdulillah. Oke. Sugeng dalu Bapak. Sudah dalu Cahayu. Alhamdulillah kita bisa ketemu kembali. Siap. Di Ngawi. Nek wingi kula nggih sampun mriki, Pak. Apa nggih? Nggih. Acaranya apa? Acara band. Band. Nggih. Jadi rong bengi samane kene. Siang. Oh. Nggih, hari pertama. Hari pertama. Pas hati ini balik ya. Neng dalam kene. Luar biasa. Berkira terus kula. Ya. Alhamdulillah kula jenengan saestu lho niki. Ayo. Tanggap ping kalih langsung. Lagi iki lho nyatase kiai siji ning anggap awakmu ping pindho iki lagi Pak Sugati. Saking ngefele niku, Pak. Betul ya. Oke, heran lho niki. Alhamdulillah terus Pak Sugati niku kan tanggap. Enake dalane sinten nggih? Iya. Kula jawab, anu mawon bapak kula mawon. Iya. Pak Degleng sanes. Niki bapak kula anu bapak tiri. Bapak tiri ta. Bapak panggung. Bapak panggung. Iya. Bapak angkot. Iya. Akhirnya jenengan. Terima kasih ya, Dok. Pas kosong. Pas kosong. Alhamdulillah. Orang kosong terus kok Pak. Ya ora. Kami ujar nek kondo wis suwe banget kok. Piye carane iso gabung aku karo Niki Sarindri sama Dwi Jolaras Indonesia itu satu kesatuan yang utuh. Neng jane ki anak sedak pas Pak jane. Gak apa apa. Dia nikah sama wis halus, wis cantik semeneh. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emang lho aku darane halus. Lho yo, kok Wis wong halus kok. nikah kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa kromo. Nggih. Heeh, terus Terus ngene sampean ngomong karo Pak Anomi ya sing kepenak. lah gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku penak ngene-ngene. Tata kromo. Sopan santun gini. Oke, sama dengerin nih kan, ngomong karo aku kan. Iya. Oh kan penaknya tinggi. Penak yang terus jenenge sopan santun tata kromo. Udo negara. Lah aku terus ngene-ngene. Kuwi lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan, sing apik kan. Oh ngene kok diseneni. Iya. Ayo mau. Lah saya ngomong ya. Kuwi lek ngeten ampun lek ngomong ge sopan ngeten. Iya, baru ngomong ke diri nih nyatane sopan santunnya dijogo. Nek karo wong tuwa, kali mesti ngomong karo diklu. Inggih. Penak. Enak piye, Men? Enak piye? Wis lerasuk. Masuk kok wis geblak piye terusane iki. Injen pinter. Siapa kok ngomong merasa itu maksudnya apa? Iki cangkem iki kok. Merasa terus aku jadi sama nih buriku terus ngomong merasa itu maksudnya apa? Maksudnya ki Kalian melecehkan. Iki cah cilik lho, di SMA lho. Aja dolanan. iya, Dik. Napa niku merasuk iki maksudnya sampeyan ki Kan mengenai. bisa, Dik. Jadi nang hati masyarakat, nang hati kita. Ki sabar dik yo. Jambal itu nih, jambal lambene. Aja koyo ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho enak lho. Padahal ki adikku lho kok kaya ngene lho. Makanya apa? Ya aku tuh nganggep Lah sing diomongke kenyataan dhuwur kuwi karo niken kuwi dhuwur niken lho. Pernikahan kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? Itulah. Iya. Aku wis 42. Berarti kowe ketuaan. Yo ora iki sing kembleke. Itulah tapi sampeyan jure aku wis santai kok. Iki jenenge wong Lah nek jenenge gizi buruk. si buruk. Gizi buruk. Stunting kowe stunting. Katanya aku busi buruk. Usi buruk gizi. Busi. Yo. Demikian iki masih sekolah. Yo aku ngomong nih wong adikku kok. Yo. Boleh ngaku-ngaku, cah kondang, kami syukur cah populer di aku adik. Ayo niki tenggene Pak Suhati. Iya. Ngomong nih. Ngomongnya piye? Dik niki kan adikku lho. Kok iso? Ora iso. Kok kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Nanti buktinya aku teko kok gak? Nah, Lah yo. lah iya piye ta? Iki ngono lho. Aku Kok iso adikku lho? Jalure kok ngendi? Nah iki ke Mama Win. Mawin. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Wah, sore iki jeneng wis tuwa. Lah aku kan. Wong lahir aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Opo? Wong tuwa aku nek kowe jago negara. Ditongakne sik. Nah, makane. Jenenge Bapak Suhati. Suhati. Semoga panjang yuswanipun. Amin. Keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet le momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten, Mbak
Semoga sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng sampai akhir hayatnya mau memisahkan. Semoga cepat diberi momongan. Penting. Wes. Untuk momongan untuk anak ayu kaya tiket. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Orang termasuk, dodok alpukat orang termasuk. Kenapa? Ya paling gak di pembantu kayak aku loh. Pembantu aku sopir dah. Iya, niki pripun, Mbak? Nembang no. Nggih. Begini aku semenjak bar kok Hongkong ini kita ada gak beres nih kan. Apa? Dan ini memang ada batu ke luar negeri. Iya, benar. Aku dari apa Hongkong. Hongkong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, roh kowe mau. Lah kowe waru. Lu ngerti enggak, Pak? Mongkok. Kalau 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Saya jaringin kalau jadul. Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Berarti wanita kok. Kasih makan hati. Aku jadi gasak ngomong. Amin. Wapo kok son. Tapi saya pernah ke Hongkong juga. Pernah. Oh, nyambo. Hah? Nyambo. Berhenti loh, beras gantung. Dia tahu mereka biar berdamai. Di situ enak sekali loh. Nih Oma, ini Oma. Nih Oma, apa kabar? Baik. Oh. Oh. Weh. Wah ini. Wah ini ya. Wah, ini I'm fine. Thank you. Inggris udah Cino. Nah, kurang belajar bahasa Hongkong. Puwil oi. Puwil oi. Apa kuwi? Puwil oi. Mas Wong. Wah. Sungguh bu. Why? Si Wong Fan. Oke. Pupu pisimu. Why? Si Wong. Apa? Si Wohan. Si Poan. Aku belum mau. Dia ada si Poan. Si Wohan. Si Pohai. Oh, kuwi kok tenang basa kono tenang to kuwi. Sangat apa? Pak? Apa artine? Artinya iya kabar sampean kabarku apa? Alhamdulillah baik. Sampai dari tadi apa dari mana? Oh, mbok ini. Banyak padamu. Iya. Nek ngomong lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Iso ditangkap Hongkong ya kudu iso. Lagu Hongkong. Haran lho. Gak iso. Ini Cina. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Mak? Kok sakit no? Gaza. Lagu sino. Nah iso tenang soalnya aku nih Hongkong aku ngejak sampean. Oke, ya Pak. Gue kira di koper iso dulu. Enggak masalah nanti di Hongkong. Oke, Mas. Musik. Oh, we. Dun dun. Ayo. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ambo tare dong. Hai hong ambo tare dong. Hai hong Aku ngerti ini. Judulnya jenile Pang Sapi. Saya sering nilai murah. Aja ngono. Komenti mari elo ini kan ini. Kemana kini ki serius soalnya. Ya jadi ya serius di rumah mas kok teledong sapi barang. Wonten mamunditan. Apa? Apa? Apa ben? Lah iki wong gak akan tresnan jeng Pandargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Oh iya. Mulai ditutupno, tutup tambah mocer, sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Ngomong golek pasangan-pasangan sing becik, sing ganteng, sing bagus contohnya kaya aku ngene iki aku. Dan terus lek mau aku nabe sampean terus aku sampean pakani apa? Rasa pakani Sampai yo. kelumangan kowe angel. Hah? Wis to tenan ku sing sampean golek duwe aku sing nunggu nang omah. Ya gua akan ngepet. Yo kan. Dalam Baru ini jadi gawe Gusti Pangeran dari Binomo. Nuwun, sawipun. Bapak, Ya, adik, oh Mbak. aku. Iya. Nah, Tinggal katresnan nggih, Pak. tinggal tenan. Kurang kenal sebelumnya dibawanya apa ngono, Dok, kan? Nah, dan ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo bisa dibedakan. Mungkin niku. Mikir kali ini aku bawa auranya keluar, Pak. Wah, iya.